Nuwun. Menara, Pak. Kali. Oh, ada anak-anak. Mas, ambilin mainan, Mas. Putih ya. Salam, Mas. Cewek sama cowok ya. Salim. Mbak, salim dulu. Salim. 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 Put, salim. Eh, salim. Loh, kamu lihat apa? Salim. Ya, tuh. Nah, ini pintar-pintar ini loh. Itu salim. Coba salim. Coba salim. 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 Oke, salimnya ke sini. Ini loh. Salim. Oh, gini. Tos. Oh, ya weh. Mau gak? Ayo sini. Utang-atung, utang-atung sini. Ya. Nih, ya. Makasih. Nih, nih, nih. Geng, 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 geng. Ah, nanti keluar, geng. Jadi ini lemahnya jeneng kan? Nek menikah nganu pak, bengkok. Oh bengkok? Sampai nanggung ini izin orang? Iji, sewa. Oh sewa? Iji, sewa. Ini dibangun itu? Menawi apa? Mboten permanen ngoten nggih. Amira sedaya kan dia? Tapi dibangun sedaya kan? Sedaya permanen. Sedaya, 14 kakak. Ini rajin? Iji, nek rian sebelum 2007 ya pak, ini kata sih setelah ada di kuto peraturan itu sudah semakin izin baik. Iki arep orang naik RTH kan nangel gih. Naik RTH kan syaratnya harus kepemilikan gih. Bagi seragam apa? Iku satgas. Satgas yang baru. Satgas yang baru. Satgas apa? Niki Adi E. PAC ini siapa? Pulau. Oke PAC toh? Iya. Ketua. NSD. Wakil. Sangat lho. Cakra Buana. Wow, sangat. Ya wis engko aku dikabari wae ya. Nggih. Ora masuk gotong royong. Insyaallah. Bareng gitu, Bro. Oke, ya toh. Insyaallah. Oh, ini kayune sing ijo abet digus. Aku dhisik taun loro ya. Dandane nang Purbalingga. Kuwi nyambutnya Satgas kabeh. Gotong royong. Wah. Stop we. Kene sore kira-kira. Insya Allah. Insya Allah. Jadi sampean ning ngene iki pirang meter iki lembah? Niki 7 meter persegi, Pak. 7 meter persegi piye? Pintu kali pintu kan sekali. Riyen lak mergane. Terus sing nang kene wong pira? Sampean tok. Nggih, sampean tok. Nggih. Sampean nang ngendi? Kok kali kumut karo Mas. Oh. Bojone sapa? Ya, wes ngono. Nggih, aku nuwun, Pak. Wes, ya. Nggih. Wes nuwun, Pak. Punya HP enggak? Enggak. Kasih mau enggak? Makasih. Ya. Wes ada kartu nih. Macam-macam. Nanti dipakai untuk sekolah ya, kalau pas sekolahnya daring ya. Nih. Ya. Pak, foto dulu, Pak. Ya dipecet ae. Iki lemahe nggone sapa iki? Iki tas wis nanu. Ora maksudku aku iki duwe alat bengkel sak jane nek kowe gelem usaha karo cuci motor iki lho sing dienggo nyemprot. Nggih. Gelem ora? Nggih, gurun. Gue nyambut gawe maksudku buka cuci motor lho. Nek gelem tak kaya alate. Nggih. Ben sampean duwe apa jenenge sampean kok piye iki?